Yo dados. Weh. Duh penak ya wong ngene ya. Ya Pak. Urung diapak-apak kok penak lho. Lah aku ki kudu mok mulai penak. Janji
hati-hatimu ya Cahayu. Cilik cah cilik. Mana? Yo digarap sing penak. Pak Haji Suroso. Yo, yo, yo. Monggo Pak Haji. Jenengan nyekar. Monggo nggih.
yes Thomas. Lah tahu saya Aku cuma tak sama no. oh. Oh. Iya. Ya berarti ora pas nak kowe no. Lah piye Leku ta? yes karena Lah pas. gandengan kok Ayo, kowe nyedano Pak Haji. Pak Haji sinten? Pak Haji mau wis Apa wis wayahe wis jikuk ngene? nang dompet ya khusus kencono katon wingko. Oh ngoten lah. Baronggo lah namung di 200 300 kecil baronggo. Nanti. Pak Wis anu lunga. Oke. Ya. Tak riwangi lara jane pas ya. Senajan wujud temong peksi. Jane suaraku kuwi jek apik apa ora sih, Pak? Ki kudu pengakuan jujur lho ki. Yo. Wani agawe ta lining bronto. Cengkokku koyo sinden beku to senantiku ki aku. Sing temokku to. Alus manis tur mrak ati. Wis suwe nggonku anggoleki si podang kuning ambek nunggu kanca kan ngono kuwi jane dira-dirane ya Belum rime. Ebo bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo digarap halus nganggo kecil. Luar biasa suantene Barongko tesih sae lho, Mbak. Bocah apik. Apa meneh sing enek nglenggu-lenggu iki ibarat manuk kutut ki konge rada suwe. Andane. Yo, dados.
suwun mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang tambah manis epo bunga yen kelakon dadi dheweke iya mung mbak ki mung